Bismillahirrahmanirrahim. Qul man dzal ladzi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Qad ya'lamu Allahul mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina. Wala ya'tunal ba'sa illa qalila. Kul ngucapo sira Muhammad. Pasti ngucapo ning gone wong-wong sing takut kematian dalam berjuang. Man te sapa dza yaman iku alladzi ku wong utawa alladzi ku sapa wae yasin. Kang iso ngreksa sapa ladi kum ing sira kabeh. Yujiru tegese nyelametna sapa ladi kum ing sira kabeh minallahi saking ketentuane Allah. Inaro dalamun ngersakno sapa Allah bikum ing sira kabeh ngersakno misale suhan ing kerusakan halakan tegese kerusakan wa hazimatan lan kabur bubaran saka arena perang. Sapa zat sing iso nglindungi kowe nek Allah menghendaki kowe kalah. Au yusibukum utawa mekenakno sapa Allah kum ing sira kabeh bisuin kelawan to elek. In aro dalam mengersakno sapa Allah bikum sira kabeh rahmatan ing rahmat manane khairan tegese ing kaabian. Kowe nek wedi mati iku lha opo? Misale wedi yo mati ya tetep apa? Mati. Kira-kira mati demi jihad, maksudnya keren apa? Gaul maksudnya mati jihad sing mesti bener ya mesti. Nyata nek kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak Kang, sing mbok endut Kanjeng Nabi mesti bener, musuh Abu Jahal mesti salah ya. Jadi cara nekat itu jos napa? Saiki mboten musuhe mukmin kaya mukmin yo abal-abal, musuhe yo rontok abal-abal kan ora jelas benere ora jelas. Lah berhubung ora jelas kudune sikap kita yo ora jelas. Yo ora oleh tukaran saiki yo tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah, dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah ya. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran. Saiki boten teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe PD piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas saiki nganggo hukum sosial sing normal, nah apik ya diapiki. Nah kono ngrasani ya kowe ngrasani ngono-ngono tok wae gremeng-gremeng sithik tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini ku penting kula terangno. Jadi nak ana wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah, nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngene iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustofa, ora mesti bener kula, mbek kula kiai ini lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam mah welasi ya. Jadi orang-orang malah aku salah no pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur dibeli gak nyaur aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso pangeran nyalan aku. Ya lha didik 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong. Mbok kagek iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso. Piye-piye duit iku kabeh wae pangeran. Sing digo Mustofa wae pangeran teng omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah itu mlebu ayat wa ingka nadzu usratin fa nadhiratun ila maisar wa anta sadaqu khair. Cung nak kowe dhuwitmu akeh sing utang kowe gak tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ibrokno mbok sedekahno luweh apik. Dalam konteks Mustofa nyulayani janji ya dia salah wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan pangeran. Wong ora ono emergency kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nek aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngalami ngono. Jadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Melarat nganti nek ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Ono kedua. Oh, saat Indonesia sama masuk melarat nanti. Nah, kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian.
kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontono. Kula bolak-balik nyontono tengene dawuh kitab hikam. Wong zaman akhir nganti kiamat ku apike wae elek apa meneh elek. Iki kula tak eling terus dawuh Bapak. Ha ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah ku ya apik, tapi ana elek. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjide dikangkangi. Iku mbok istiqomah, mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya, kandidat imam-imame tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imam ra gelem pensiun. Alasane istiqomah. Ada teng daerah pulau nganti ana guyonan, ana wong tuwa khotbah. Tiang takwa watuk. Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno mati bingung. Maksudnya tiang takwa Allah, koma mlebu swarga. Pas muni tiang takwa watuk. Terus muni Allah mlebu swarga. Terus dari mama ya baleren ba dadi khotbah. Akhire kalimatnya kacau. Mas maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga. Tiang takwa watuk gigil. Terus no. Kacau. Nah ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah. Mau kalah. Tapi mbok arani elek wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir itu seperti itu. Kowe ngritik wong tuwa iku ya salah, ya ono bener. Ya bener ya ono salah. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih madhabuna shawabun yahtamilul khata' wa madhabuka khata'un yahtamilus shawab. Kalau kita sedang beristihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi ya mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar mungkin. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya. Saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kita. Jadi pokoknya seru. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga. Pertanyaannya sudah gini, Gus. Kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi. Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Terus, dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya. Perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau konteks Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Bujal mesti salahnya kamu musuhi. Ini nggak masalah kita mati. Ini iskariman aumut. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu. Terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku ruhin. Tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh Ruhin karena Ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Oh ini demi hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah, itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontokno gini, kue PTM dicolok. Demi harga diri bajingane mbok bedak nganti akhirnya kue dipateni toko mata ini. Pertanyaannya pengiran demi pitik wae kok paten. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya sekalipun untuk perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama, sanggupnya bodoh bener itu sahabat masalah istiadat. Tapi setelah sahabat, nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang wadihah yang jelas. Karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sedekah. Misalnya gini,
Saya sering ditanya orang, Gus zakat itu apa dikekno panitia masjid tak dilakoni dhewe. Ya, kowe takok dengki apa takok api-apian. Nah, kowe dengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat dengkimu mbok lawan dhewe. Gak Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin itu ponakan saya. Atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung. Tapi kalau ponakan misalnya kan sudah tidak tanggungan, tidak wajib maksudnya ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas dahulukan dil kurba, orang yang punya unsur apa? Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi 1 kampung itu nanti ponakan saya untuk selawewu. Itu ora kena tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman 1 jutaan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini corong Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah sementing sak desa keduman. Kayak manuk doro ra Allah. Termasuk mazhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah mazhab ini. Ini dengerin yang ada di Mu'in di anak. Zakat itu ashabnya akan 8. Pinten? 8 ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fuqara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya tuh ya tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus rame-rame berokokan, nanti wong daftar. Kadang ya ana lanang wedok ya mau pacaran apa ya ora roh. Pokoke sebagian iku ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil tak ceritane ngaten nggih Pak. Dulu amil itu Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya Madinah mbek Yaman jarake coba bayang zaman itu, enggak naik pesawat. Sehingga cara untuk jazah zakat itu ono pantese. Tapi kalau ambil sekarang di masjid-masjid itu kangelan tau, tengok-tengok rokokan, terus ono sing nyugoi kopi. Terus disita itu sidik-sidik ngono iku terus. Lah iya misalnya terus ono Kiai Mustofa Dar, iku yo amil Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Yo ono bener yo nyatane amil tenan. Terus kula ada pendapat ora amil. Ngono-ngono tok wae kok bokai zakat. Karo dene sebagian mereka yang mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Untuk zakat. Oke. Nah terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti berapa kilo? 200 kilo. 200 kilo wong kere ning desa iku 400. Enggak tak latih kowe ben pinter, senengane ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400 berarti untuk pirang? Setengah kilo. Setengah kilo itu kayak pakanan doro. Napa? Nak sing melarat 400 itu setengah kilo. Nak sing melarat 800? Berapa? Saiki atuk ora rata wong tok kemoto 20 kilo. Timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seberapa? Iku apa kanane manuk? Ayo jawab saya, ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Piye-piye padha-padha pikir kok gak dibagi. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata sing penting kemoto regani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame kala bala tukrimun yatim. Nak ngekek iku ana mulyanane. Wong dikeki seprapat kilo iku mulyane tangannya. Iya. Mulane wong ku mikir. Paham? Paham tenan to ora? Lah ngono iku jenenge istihad. Istihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yu naswa kun yahtamilul khata' wa ra'yu ka khata'un yahtamilus. Pendapatku itu benar tapi yang mungkin salah, tapi kayak salah tapi mungkin benar. Misalnya aku fatwa, wong elek ku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener sih. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misale aku ujug-ujug istihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena
anak ra melok-melok jadi elit banget. Misalnya aku fatwa. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ana sing bantah, ora ono hadise. Momennya yang kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sidik-sidik kan nyempriti hadis. Nah, ya nak bener. Terus ana wong nek sing pendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasanya wong untuk wong sugih iku diburuhno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburuhno. Ya nak bener ya, rata-rata wong kiri diburuhno. Ya kadang ya ono salah, atau diburono lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misalnya, ya ono mirip. Itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku sawabun yahtamilul khoto wa khotoun yahtamilus. Sehingga mulai dulu lama itu kalau khilaf itu ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf itu ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya tidak kunut. Padahal beliau orang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Arwan wis kapundhut ditanya, "Lima adalah taknutu ya Syafi'i ya Abu Abdillah Julani." Ikroman li hadzal madzhab. Aku ngerkani madzhab. Sak contoh meneh, iki kowe nek ora paham ibu banget. Kowe salat zuhur dengan sadar, 1 rakaat rukuk 2 itu sah apa enggak? Loh, rukuk 2 kali kan? Di rakaat ula, kue rukuk 2 kali sah ndak? Menambahkan 1 rukun, rukuk. Ndak sah. Salat itu batal dengan menambahi 1 rukun. Jadi kena rukuk 2 kali, salat zuhur. Sah ndak? Ndak sah. Nambahi sujud 3 kali. Ndak sah. Karena termasuk salat itu batal dengan menambahkan 1 rukun. Yang amdan sengaja. Sekarang saya tanya, salat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? 4. Wis yakin? Wis tak takoki Mas jawab ya, wis keliru lah kowe cah murid ta, masih brengosen kan murid. Takbir 4 rakaat itu rukun apa sunat? Rukun ning bab salat jenazah takbir 4 rakaat itu. Sehingga dijelaskan salat jenazah itu rukunnya 4, yaitu takbir 4 kali yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kayak Indonesia doa yang kayak jadi momen sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung tak ono sing tahu-tahu haji ya, bertakbir keempat sing tahu umroh. Ane Mekah langsung salam atau apa ibu dongo. Langsung salam. Tapi nek teng Indonesia dongo. Jadi dongane belum video nanti. Sudah sampean yakin kalau 4 tadi rukun. Tak latih oke. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai 5 kali atau 6 kali, batal enggak dalam sholat jenazah? Loh enggak jawab. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena Allahu Akbar mujarradu dzikri. Iso wae dekne nambah Allahu Akbar niat rukun tapi mujarradu dzikri. Wong dzikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun sehingga kalau nambah itu ya batal, wong berarti nambahi. Lalu jenis pendapat ini yang mirip bener, mirip. Lah wong awam-awam kok kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah iku perelek meneh. Elek wong ya kowe iku agar menyangkut dhuwit ngono ae kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Elek meneh rokok. Omongan niku mari rokok. Lah seperti itu. Terus tak bedhe meneh misalnya. Gak jawab ae. Dan kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat maghrib atau sholat isya atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustofa. Setelah Mustofa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Enggak jawab saja. Pertama. Terus Mustofa jenggot ini Mustofa. Tapi jenggot itu sunat terus muni jenggot wong ngenyak wong ngelem ra roh. Ya Mustofa kan sering dadi imam. Nah, Mustofa wis salam. Wes assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa wabarakatuh? Itu biasanya apa? Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustofa salam. Ketika Mustofa salam itu statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak jawab. Keluar dari sholat.
Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rontok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Masuk akal orang. Nah, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal enggak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada sholat? Makmum sofa, makmum Mustafa. Lah saya kira ora sholat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah ada sholat? Aneh enggak? Aneh. Kowe ora ro anae mergo kira iso ngaji. Lah ya kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kira iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe ngerasa aneh. Bar ngaji iki lho kok iki teko, nah eling tapi ya. Setelah imam salam itu dia masih sholat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal pertanyaan? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Kamu ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu mentaklukkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Tidak sholat. Maka dianggap batal. Ada ulama mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu min mutamimati sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ora batal. Lah ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ra mutu mah ngono kok dibahas sing ora dadi dhuwit. Lah iku sing elek. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama langsung ngadeg. Tapi sing loro ya sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam kedua. Jika di pondok saya di pondok sarang gitu separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Enggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah yang seperti ini kok pede mbahmu. Wong padha kaya iya. Ini mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede mbahmu. Wong ora mesti bener, ora mesti salah kok pede. Koyok perang zaman akhir. Kowe kok pede iki? Misalnya kowe gubeting partai tertentu zaman akhir. Kok iso gedeng iki? Kok penggane anakno dangdutan. Masamu sing delok partai iku tok. Iya to. Misalnya partai tertentu pengajian terus. Wah, apik partai iki senengane anak pengajian. Partai sing mbok musuhi iki nek pas pengajian yo teko. Wong sing nekani pengajian pas dangdutan yo teko. Wong majmuk Indonesia iku. Paham? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap ora iso karena potensinya sama. Makanya masyhur ya dalam guyonan orang-orang sufi itu masyhur. Syakik Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung, itu patah sayapnya satu. Patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini ada beberapa burung yang menangkap belalang kemudian dikasihkan sama burung yang cacat. Singkat cerita yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Syakik Al-Balkhi terus punya kesimpulan kalau gunanya menjadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Sebelah rezeki yono. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Benar roh itu banget. Itu tokoh sufi terkenal Ibrahim bin Adham. Setelah matur ya guru, saya memutuskan jadi orang sufi. Gak ada gunanya saya nyari uang banyak. Ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar. Mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa? Mbak gurunya diguyu-guyu. Dia gue iktibar mbak manuk sing dikai mangan. Gue jempor lah iso mangan. Nggih ya guru. Goblok-goblok bocah kok. 5 adalah tak tabiru anta bil mut'im. Maksudnya, kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan? Kok orang idolakno sing memberi makan? Ngaji le dong al-yadul ulya khairum min hadis. Iktibar kok ambek sing dikai. Susah apa sih iktibar mbek sing ngekei? Mestine kowe iku hebat sing ngekei. Bersosial tinggi. Aku apa niru sing tukang
Ini kan contoh. Ada orang yang cara berpikir niru sing dikai. Jadilah makhluk-makhluk pasen. Paham ya? Tapi cari bro, lah apa kowe kok itibar mek sing dikai mangan. Lah padha-padha itibar atuk sing manuk ngekeki mangan. Wong Nabi dawuh al yadul ulya khairun al yadis sufla sing ngekeki luwih mulya timbang sing dikai. Semenjak itu tobat antar ustadi hak konjinan dan guru kula tenan. Jadi wong kadang itibar salah alamat. Kowe mau, kowe makmum amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imame wis bar. Mbok enteni apane wis ora imam. Tapi wong dekne rong salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dinteni wong piye urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo. Apalagi ngambil sikap nopo Nah, itu zaman Nabi jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak rasane rawani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo bela Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Nah, itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mek mubalagh iki ora cocok. Wong kok pidato, ngapain nerangno hukum kok nganggo podium teh akeh nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato, ngapain ngaji Abu Hurairah ngomong nama itu hasanat ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin enggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Enggak jawab. Tidak mungkin. Tapi kayak gedeng sing gawa syiar Islam yang mubalik. Sing gawa ramene dunia yang mubalik. Piye Islam butuh syiar. Butuh rame-rame mana. Ya sudah kita terima. Tapi aja mbok cocokin, mbok cocokin. Lah ngapain nerangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC macam-macam. Ya nek dakwah ngenteni ngono ora efektif. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah enggak? Enggak kan? Tapi kayak gedeng balik itu song sing go siare Islam. Dukung ya geblek. Ya terus dia siare dia biasa. Nah sing payu ben payu kok agak payu dhewe. Ya biasa wae ora usah disikapi karena ndak jelas. Dan saya mohon sekali zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. Ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilul shawab. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar tapi mungkin salah. Tapi pendapat kamu salah tapi ya mungkin. Itu khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Itu eling-eling. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang enggak berani perang. Itu dalam konteks jihad sing dibela iku mesti hak, musuhe mesti batil utawa mesti salah. Eling-eling ya. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang dasar ayat iki terus kowe perang. Merangi sapa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Antara Gus Ipul kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi yo mboten slogan kampanye mboten. Intinya pokoknya kalau suwon sangat ya, ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham gini wapas nak salah paham. Wala jiduna lan ora metu sapa wong akeh lagu maring wong akeh midina sangilane Allah wiriyane Allah walian ing penolong. Yan fau kang manfaati sapa wali kumeng wong akeh wala nasira lan ora sing nulungi. Ya fa'u kang nolak sapa nasir adurra ing bahaya anu saking wong. Kaya alamun teman-teman pirsa sapa Allah al-mu'awikina ing wong sing ngendon-ndoni kabeh musabbitina tegese sing ngendon-ndoni kabeh. Makanya kalau suwun jenengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok iku aja pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewete iku ya bener. Nek duit 20.000 digo rokok mbek ngopi. Ora go tuku beras. Nek gak ono sing cerewet ayo kacau secara ekonomi. Tapi wong wis melarat ora oleh di hiburan rokok ngopi ngono stres malah. Ya dadi sebagai kita sukut ngono ana khilaf ngono niku kita. Kulo sering dilapuri wong kula kiai. Gus, niku lho kandhani wong dhuwit 20.000 ora go tuku beras malah go tuku rokok. Nah, jare sing lanang jape enak. Lah ya Gus kula niku santri zina rawani dan bukan rawani hiburan rokok jenengan haram kok. Nah kula stres malah
Itu kan yo koyo bener koyo. Ya aku akhirnya sing wedok tak omongi mulane nduk urip sing keramat dadi gak gantung wong lanang kok yo mending kono. Lan donya-donyane bapakmu go mulai dadi dhuwit. Ya aja gantung wong lanang. Sing lanang ya tak omongi. Dadi wong lanang nek diwani sing wedok iku aja bantah. Mungkin ku salah kok. Ora Gus, atok kula siap menang syaratnya tetap boleh rokok kopi. Ya alasannya ngono. Ngomong sugih iku hiburane saged di toko, di mobil, di opo. Hiburan rokok be ngopi kok ora oleh. Bar. Kalau cek eling betul, kalau dikenangan elek tenan. MUI fatwa ngaramno rokok. Masyhur. Wong ditamoni ki loro wis mati tuwek. Iku ngono. Gus pokoke kula tangkel jenengan jenengan dijawab terus kula samina wae. Kula niku kiai, hiburan kula rokok pojok langgar nak dal. Iku duwe grup rokok pojok langgar. Kok nak tapi pentek diusep-usepno. Tembok pokoke ngono iku lara rapi ora nganggo asbak hiburane. Ya alasan kula niku kiai. Demenan yo ora pantes mbok biskop ra. Hiburan kula yo di grup rokok ning pojok. Misal. Lha iku nak haram pisan wis gak duwe. Mosok jenengan cek ngaramno. Dadi takok tapi takok tapi giring. Aku men wis kanggo kowe gak haram. Wah, anggere wong diciptani umum iku salah, cara Gus Bakar salah. Terus nyalano MUI. Padahal kula nggih setuju ya pendapat MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantese MUI ya muni haram. Pantese wong iku ya muni haram. Kan padha ora roh cara Allah piye kan padha ora roh. Kok menduga? Nah, khilaf seperti ini tuh gak oleh wong percaya diri itu udah. Waktu kalian ngomong ini, sholat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Sholat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak sholatem ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram mau wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpamane Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ana sing ora madhep Ka'bah, kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat dadi lurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe dadi rubah. Jadi alasane GPS salah cara ya malas iki. Roh-roh salah kak roh aku. Aku ngaji lagi pirang tahun lagi gerem. Aku ngaji mulai cilik. Jadi madhep Ka'bah itu wajib ainul Ka'bah nak kowe dekat Ka'bah. Ya ning jero masjid. Nah di luar itu cukup masjid. Di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran fawali wajhaka syatrul masjidil haram ora satrul Ka'bah. Kok apa wis pirsa umpama satrul Ka'bah luasé 16 meter berarti masjid luasé wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Ke sofi lho kok bener lah, asal luasé 20 meter. Tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak. Nah liware iku. Kali sekian negara, waduh Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkari. Tapi nek ana sing nertibno kiblat ya keben iku ijtihad. Yo oleh kula ya setuju. Ben kegiatan. Wong pancen tugase ngono. Lah kula sebagai ulama tugasnya yo gawe gampang. Ngringati ngulon yo sah, kok repot to. Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Salat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo sehingga salat melengaklah sah asal dadane tetap madhep kiblat. Ulama lain milih rai. Sing jenenge adep-adepan bahasa Arabe muwajah. Muwajah sangka kata wajhun. Berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak. Gak sah. Berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur. Iku jenenge khilaf. Padha-padha mungkin bener. Rai ana mungkin bener. Piye bahasa Arabe muwajah. Muwajah iku madhep sangka kata wajhun. Misalnya kalau ini aku adep-adepan Mbak Mustafa, terus kula melengos. Wong darani cek madhep to ora? Ya jawab ya. Yo ora lek Kang melengos kok. Kita Gus Bak gak seneng Mbak Mustafa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep to ora? Madhep. Ya boten darani melengos kok.
Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustafa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira. Terus baik itu benci sama Mustafa. Akhirnya pas ketemu itu melengos, tidak menghadap. Orang Jawa gak madhep. Ya dan itu kalimat itu sah, ada yang komentar gitu sah, sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, yus ngerti aku melengosnya ditakoi. Gus Bak ning ndi ngarepe Mustofa. Cek melengos si orang. Berarti angger wong madhep ngulon mbek dadane ya ngarepe Ka'bah. Ya wis sah ngono itu. Bener gak kalimat itu? Lah yang seperti ini bener-bener khilaf kayak iya, kayak tidak. Ya sing keliru sing ngomong ngono kok dibakar. Terus untuk opo? Markai. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo sehingga kita tidak pernah membatalkan sholat wong sing play. Nah, asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya? Ya kira-kira seperti itulah dalam madhab itu kira-kira seperti itu. Nah yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar kita yang salah. Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani iku pecundang munafik itu dalam perang-perang sing mesti bener. Musuhnya mesti. Kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda, dijajah Belanda, Jepang, itu kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Islam penjajah kafir bisa, Jepang wis penjajah kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi kita ya bingung. Kita istighosah Arab Saudi ya istighosah. Ini sholat hajat ben menang, kono sholat hajat ben menang. Nah aku misalnya jadi ulama takut ya bingung. Gus bela sapa? Wah ora roh. Untuk sing nyerang lodo bae Jepang. Lihat bapak Indonesia diserang Arab Saudi. Ini diimami Imam Masjid Istiqlal Arab Saudi dipimpin Sukses. Bingung enggak? Kono wape perang itu balik. Ini yo kono sholat hajat ini sholat. Bingung enggak misalnya? Arab bingung ya wong ngawur. Mesti dia bingung kok ora. Ya pantasnya kan bingung apa? Makanya mikir, urip itu mikir, mana? Jadi kalau suwun malah gitu, jadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salah, tegas bener. Tapi nak ora tegas ya gue sikapnya ora perlu jelas. Kok malah di komentari, ya itu sikapnya enggak jelas. Kalau enggak perlu jelas ya enggak perlu jelas. Al halal itu bayinun, halal ya jelas, wal haramu. Tapi ono kata-kata wa bainahuma umurun mustamiyah. Tapi ono sing kaya iya, kaya ora. Lah nek kaya iya kaya ora ya hukume ya ora jelas. Kula nyontono bolak-balik kaya ana rondo ayu ning pojok desa iku ya hukume ora jelas. Nak mbok doi mbok sing mareki wong fasik terus dadi lonte, kiai-kiai ya kedosan. Mergo ora gelem mareki, akhire dipareki wong fasik. Tapi nak ke fatwa kiai wajib mareki, engko nak kecelakaan yo repot. Tapi nak ora mareki terus dipareki wong fasik dadi suasana fasik engko desa yo repot. Seperti ini hukum kita kudu ora jelas. Cara aku ditakoki, iya Gus hukume rugen mareki rondo pojok desa. Mesti jawab yo. Ya apik nak rugen tetep apik. Ya elek nak dene dadi elek. Jawaban ora jelas. Memang enggak perlu jelas. Mau misalnya kiai gak gelem ngurusi terus diurusi wong fasik, kampung rusak enggak jadi suasana fasik. Rusak. Nek nak diurusi rugen kan. Ayo ngaji Aqidatul Awam yo kok ngarep, sing ayu kok ngarep. Paling kan ngono-ngono tok. Kan zina mesti rawani itu wong kiai yo. Umpama kubel to yo terus tak wayo gelem kan mesti ngono-ngono tok. Memang enggak ada solusinya yang seperti ini itu mustabiah. Nak ndelok dekne aset umat ya kudu mbok bina. Tapi nak ndelok dadi asal usule rawan maksiat, yo rawan maksiat. Tentu kita ini yo potensi ngajak apik, yo potensi ngajak. Maka hukumnya juga enggak jelas karena kita sama-sama potensi. Solusinya gimana? Gampang sebenarnya kalau kita orang waras itu gampang. Ruhin nak perono ngajak mahram, misalnya ponakane tambahi. Pokoknya mahrame lah. Tapi kan kadang kiai ora gelem kan gak asik. Gak apa kok ngajak wong. Sajane ana carane, cara gelem iku ana. Makanya Nabi dawuh, "Dong, nek ana rondo, kowe nak ndakwahi aja geman wong lanang mlebu wong wedok dhewean kecuali ngajak kon." Tapi masalahnya dia seneng ngajak kanca tabian. Misalnya santri mau ngayu. Dhewean lah ya, kiai muni dhewean. Tapi nak dhewean kan mlebu layah keluarna rajulun bim raati.
Orang itu nggak boleh persep. Ya tapi hukum ora perlu jelas karena mirip iya mirip. Nah, sekarang orang itu serangannya takok. Hukum kudu tegas, hukum gak tegas. Ya tegas nak tegas halal, ya tegas haram tapi ini masalah wa bainahuma umurun. Di antara halal haram ada yang mirip halal, mirip. Ya hukumnya ya gak tegas. Kayak piye hukumnya jadi bupati di Indonesia? Hukumnya ya ora tegas. Nak ndelok iso gawe perda sing anti prostitusi, anti minuman keras. Koyo dadi bupati iku wajib. Ben iso ngatur perda sing untungno Tapi nak didelok nggon fitnah, nggon suap, nggon korupsi, koyo haram. Kok awal-awal nglakoni awal sarana duwe sarana hak. Mulane ora usah jawab tegas. Pokoknya harus dadi bupati mesti elek. Goblok ya berarti iso ngaji. Mesti apik kok ora roh buktine tangkep KPK piro. Nah, coba ya kudu koyo aku. Hukumnya piye, Gus? Hukumnya ya piye-piye, delok perkembangan. Hukumnya piye? Ya hukumnya piye-piye delok perkembangan. Hukum kok delok perkembangan. Ono nek fikih, ya ono iki tak mulai. Ono ya ono iki tak mulai fatwa hukum melihat apa? Berkembang. Ya karena masalah ini enggak bisa dijawab kan, yang bisa jawab waktu. Paham ya? Eling-eling ojo geman ben nuntut hukum tegas. Wong Rasulullah mawon ngendikan wa bainahuma umurun mustaqim. Pun kula terus. Terus kula ngaji niki tok pantes-pantese bodoh kan. Ajane kula iku yo teko ngaji ning kene yo do tamu kula tesih kan. Tapi kula ora mulang sampean yo do. Muaya mulang kok ora mulang. Jadi separuh dolim, separuh soleh niki. Kulo jadi tahu wong Sulawesi nganti saiki ora mulang. Kon mulai dari ngenteni kula kok bisa wasmaten. Repot. Kula sering ditamu kotok, maksudnya iku fanatik kula. Wong kula niki ditamu Papua iku seminggu yo ngaji. Tapi aku pengen ngaji, tak enteni Gus. Jadi kiai zaman akhir koyo kok dawuh hikam. Zaman akhir wong sing apike wae elek apa meneh. Elek. Wis gak ada pilihan, sudah. Tapi ngene iki sampai sudah luar biasa. Kondisi seperti ini sudah luar biasa. Yang ketika Kanjeng Nabi itu wong nyekeli agama ning zaman akhir itu al-qabid alal jamro kaya wong nyekel wowo. Ngelola wowo iku angel barai. Mbok tinggal mati, mergo nyalanya tidak serius. Mbok cekel panas, tapi mbok kowe nyakal digodhog banyu ra mateng. Dianggap adem dicekel. Kowe angel. Wa innahu kal-qabid alal jamro. Tapi dawuh Nabi wa innalahu misla ajri khamsina minas sahabat. Dan bisa mengelola agama di zaman akhir itu dapat pahala 50 sahabat. Karena kowe misalnya nggih madrasah diniyah semangat, wong ku melayu. Bocah semangat urun tertib, ta saiki melayu. Nggih madrasah diniyah ada semangat bubar murid. Nah ora semangat yo lucu. Lucune iku teko ya ora apa-apa, ora teko ora apa-apa. Turu ya ora apa-apa, ora nggawa kitab ya ora apa-apa. Wong sing umum disipline ngono mlaku, bareng agama disiplin kok Bu. Itu kayak nyekel wawa mbok tenani ya ngono-ngono. Mbok sebul ora dadi api. Mbok barno. Mati. Agama zaman akhir dibaro iku mati dikelola ya ora berkembang ngene-ngene tok. Apa kejo ngaji aku terus do dadi wali ketok ya do. Perkembangannya ya gini-gini. Ayo madrasah ning desa-desa umure rak wis 10 tahun, 20 tahun. Perkembangannya ya gitu-gitu. Bocah sekolah raniat sering gak hadir. Jajal sekolah-sekolah umum. Hadir. Tutup gerbangnya gelem. Apa ku warek jo melayu, sumpah. Sekolah madrasah. Terus karek malah balik kadung karek mulai. Mbok tenani bubar. Yo to. Mbok baro kok sawangane gak profesional, ngelola kok gak. Ya tapi ku nasibe agama zaman. Wis ditampa wae. Mulane agar madrasah mengkas mengkis itu ciri khas ahli sunnah wal jamaah. Repot. Ning ndi yo ngono apa? Ning ndi yo. Ini umum nak sekolah karek itu wedi. Diadepno BP yo wedi. Madrasah gak ngerti nak karek di sana sekolah. Ada gurune tegas, terus ra sekolah. Paham ya? Iku wa innahu kal qabid alal jamro tapi wa inna lahu misla ajil khamsina napa minas soha. Orang yang ngelola zaman akhir, ngelola agama untuk ganjaran pinten 50.
Wadzalikal illatil awan. Semua itu karena sangat sedikit yang bantu. Itu tadi. Saiki wali murid itu ditarik sekolah umum 1 bulan 50 itu muni murah. Madrasah ning desa kene tarikane piro sawah? Piro? Hah? Piro? 20.000 jare akeh. 5.000. Subhanallah. Saya sekolah umum tarik 50.000 jare murah. Madrasah 5.000 jare. Kodol dadi kiai, dadi swarga. Itu satu-satunya upaya wong soleh zaman akhir swarga. Bulat ning dunyane wis napa? Pun kula terusno. Qad ya'lamu teman-teman pirsa sapa Allah al-awikina ing pira-pira wong sing ngendon-ngendoni. Sabitina sing ngendon-ngendoni mingkum saing sira kabeh. Wal qailina sing komentar kabeh li ufani maring bala-balan akeh halum mailena. Halum marina sira kabeh ta'ala tegese marina sira kabeh ilena maring. Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nak ana wong ape jihad belane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi, lha opo ke ngewangi Muhammad? Gunane opo? Ini ku cara mulai riyen nggih wonten tiyang-tiyang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. Wala tunalan ora nekani sapa ngake alba saing perang il kita lan sing perang ila qali lan kecuali sithik riyaan wis krana riya wa sumatan lan krana pamer. Asyikhatan alikum utawi wong-wong khale dadi banget medhite alikum ngatasi sira kabeh. Wong-wong sing ra melok perang berarti medhit. Manane medhit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk bela Islam. Berarti dekne medhit tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan apa? Islam. Cara Islam jenenge medhit disebut asyikhatan alikum. Asyikhau jama'i syakhis, manane medhit. Medhit bil muawanati kelawan memberi pertolongan. Utai lafat asyikhau jamu sakhihin jamai lafat sakhih. Bahwa di lafat asyikhau halun dadi hal min dhamiri ya'tuna saking dhamiri lafat ya'tuna. Faida ja'a mengko nalikane teka al khaufu apa rasa wedi, ra'aita mengko ningali sira hum ing wong akeh, ningali yang guruna. Kale mbok ningali sapa ngakeh ile kamaring sira. Nak dikon perang malah pelolak Muhammad. Delok kowe pelolak. Taduru kale mutar-muter apa ayunuhum mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah pelolak delok Kanjeng Nabi. Kaladi kaya dene wong yusa kang dene putih sapa aring atase wong menal mauti mergo takut kematian. Dadi nek kon perang pelolak kaya mesti kaya mesti napa? Mati. Ya kados penakut-penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku pelolak mergo kaya nak perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya, Mas. Kaladi kaya dene wong ekana dzoril ladi utawa kadauronil ladi kaya ningaline wong utawa kadauronil ladi kaya mubang-mubange wong yusa kang den liputi sapa ali ngatasé ladi menal mati sangka takut kematian isakaroti tegese rasa sakaratul maut rasa sekarate mati faida daba mengko nalikane ilang apa al khaufu apa rasa takut wahizat lan den dapatkan apa al gona imu pira-pira ghanimah salaku moko bakal nglarang sapa wong akeh kum sira kabeh. Ada tegese nglarakno sapa wong akeh kum sira kabeh. Audorobu to mukul sapa wong akeh kum sira kabeh. Oleh nglarakno kuwi bial sinatin lan prorelisan hidatin kang cerdas utawa hidatin kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Jadi nak dijak perang wedi mati, tapi ngono nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak trimo, alasane padha-padha Islam. Iki waktu gale ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok malas kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, wong padha kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nak kancane wis sukses sugih. Lali uang padahal dhisik sak bantal. Padahal dekne ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Iku pecundang mental apa? Jadi dijak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem. Bareng tuh ghanimah yo bagian dari padha-padha Islam. Itu disebut napa? Napa? Fa idza dzabal khaufu wa hizat al ghana iku salakukum bi alsinatin idadin asihatan apa? Alal khair. Asihatan krono iman alal khair ing atase ghanimah. Ail ghanimah tegese ghanimah. Manane ya tribuna tegese padha golek sapa ngakeh ha ing ghanimah. Kados ayat sing teng juz gangsal nopo pinten niku.
Nah untuk ghanimah muni qalu alam nakum ma'akum, kita ini balamu. Tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah, malah mereka komentar tak kandhani ora usah perang, mulane ke mati. Tak kandhani ra ngantuk. Bareng momen menang. Mungkin bodoh-bodoh Islam jago diri. Jadi tibak menange munafik. Kelakuan ngono iku munafik. Mulai kau te mengkono-mengkono kabeh. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe ra melok iku ora munafik. Mergo ora mesti bener ngono. Dadi iki bab iku tentang sing mesti bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe nak ra gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti salah. Eling-eling kok edan. Mulai kau te mengkono-mengkono kabeh iku lam minu ora padha iman sapa ngakeh. Hakikatan iklam hakikat. Terus kalau ngaos begini gitu, nggak tersebut. Kalau ngaos nafsu ibad nginjang-injing gitu. Terus nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya usah. Atau sing bingung ngaji, sing ra bingung yo ngaji maksudnya kan pantes-pantes ya. Jadi bingung orang obat nopo, ngaji ora diobat nopo. Nggih, niki ane cara umum wong gitu tersebut. Jadi kalau ini mari nak tanggalnya rati kajian. Kalau ingin ngantor di tanggal 24 nih kita tanggal 24 lalai cek ingin ngantor di awal Ramadan di awal Syawal. Mulai kata mengkono kabeh ulam yuk mini iku ora padha iman sapa ulaika hakikatan ilmu hakikate fa'ahbat. Mongko nglebur sapa Allah amal ing amale wong akeh. Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka ndak iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka fa'ahbat mongko nglebur sapa Allah amal ing amale wong akeh. Wa kana lan ana apa dari mengkono-mengkono peleburan dal kalibatu tegese mengkono-mengkono peleburan ala wa ing atase Allah ya kiron ku gampang. Biro dadi iklan kersane Allah. Ya sabuna nyangka sapa ngake Allah zaba ing pira-pira pasukan minal kufar iku lam yadzu ora bakal mire sapa ahzab ilama kata mari Makkah. Mergo khofim krana wedine wong akeh minum saking kufar. Wa iya tulan namun takwa iya kilan namun teko sapa Allah zabu pira-pira pasukan kafir karotan ing dalam tempo ukra kang liya. Ya wadu mongko padha seneng sapa ngake. Ya tamanno. Tegese padha seneng sapa ngake. Wong akeh munafik man law annahu diparil sak temne para munafik baduna iku desa kabeh. Desa fil Arab ing dalam pira-pira desa. Iku baduna iku beduwi kabeh. Baduna iku beduwi kabeh fil Arab ing dalam pira-pira desa. Ini kalau terang nih, kalau suara namun tersinggung. Ini masalah hukum agak sensitif. Tapi tertua terang. Dalam fikih Islam itu at-tabaddi itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiang Jogja kota, kemudian jadi wong putih. Sing desa ngene apa contoh sing terkenal di sini? Gitu. Hah? Gitu. Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten. Babut ta'aruf. Ta'aruf itu mendesokan diri, apa? Mendesokan diri. Ini kan anak keterangan. Mon keluar rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno. Sing ora paham ya meksa paham. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah. Mekah itu disebut Quran Ummul Qura. Itu kota apa, Des? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergeseran para petarung. Baik petarung madhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Jadi saya kan ya wong rebutan wedok terus jadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya pusat pertarungan, pusat persa. Kalau orang sukses menguasai Jakarta, bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta ya potensinya bisa jadi presiden misalnya. Nah, ini ruang tenang. Masalah ini hukumnya pengiran ini agak sensitif. Awas jangan salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah. Dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurkan ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan gak ada sisa Islam. Sehingga orang yang kadung hidup di Madinah ini tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah, berarti Ka'bah nggak digoni wong kafir, digoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama, orang yang sukses di Jakarta, misalnya Nyun Sewu punya majelis Rasulullah, atau punya majelis maulid yang top, atau punya penggemar fikih yang top.
itu sebaiknya nggak usah pindah di gunung itu. Karena sekarang Jakarta itu niklab besar, tempat maksiat besar, orang dandutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, ini hukum dasar. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah, sudah tua yang ingin istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota di Medina. Ini rungokno gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih. Ben ora dadi wong fasik. Rasulullah itu kan jelas di Medina. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Medina apa menguasai gunung itu? Enggak, jawab saja. Medina. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Medina. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Medina bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, orang munafik, ayo bangun gunung itu, keaman yang Medina. Itu disebut yawat dulau annahum baduna fil a'raf. Mereka berkeinginan jadi orang bedui, maknanya orang yang nggak ngambil peran tanggung. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret atau 1 Maret, serangan umum. 1 Maret. 1 Maret Jogja jadi objek serangan. Malah gue bilang, ayo cuma ke Jogja, saya pindah di Nusa Kambangan. Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda, karena nggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jogja. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk ahli Imam Bukhari, beliau punya bab hurmati ta'aruf, bab haramnya mendesokan. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja, beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja. Itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta, karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Nggak boleh terus manggon gunung gitu. Terus Jakarta dikuasai orang hanya nyuwun sewu dengan tema seks, tema judi, tema macam. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macam-macam. Karena kalau orang-orang soleh ini ta'aruf, berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik, celek wong munafik. Pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah sebagai jadi kota Islam, malah mereka yawaddu law annahum baduna fil a'raf. Malah mereka berharap kepengen jadi wong desa sing mau ngorek-ngorek berita tapi ra melok berperan mau yasaluna an ambaiku mau takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Lan jogeman dadi wong saleh. Jadi misalnya koyok lagi wong berebut ngalano Ahok urun yora, bela yora mau takok, semenang sopo. Nak kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengen dipimpin non Muslim, kowe wong Jakarta lho. Pas perhelatan itu pindah di Gunung Kidul kok takok, piye kabare menang sopo. Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'rab yasaluna an ambaikum. Jo seneng dadi wong desa, gak melok ngambil peran, tapi seneng takok kabar. Waktu gare gede ponaan terlantar, gak ngambil peran mau takok, piye kabare ponaanku iki? Isih urip to. Bareng krungu sugih diparani, nak aku melarat wis, aku tak dongakno Pak Hajo. Iku kelakuan apik ta elek. Mesti nak ke pejuang, cek sugih, cek melarat iki ponaanku tak rumah, tak kawal. Paham ya, jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang biasa punya peran di kota, ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbak Hashim ya ikut masuk, Gus Wahid pernah jadi menteri. Mbah Mun sampai sekarang Kiai Sufi sepuh ya ikut politik. Butuh itu gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola fasik kabeh kowe ya bengok. Bareng dikelola kiai kowe curiga. Cek elek utek. Dikelola fase kemo, dikelola kiai curiga, sih mbok mau niku opo? Mau senengane takok yas aluna, anak itu. Semenang sopur, dan semenang kancane diparani. Dhisik kanca mondok, pas dijak berjuang, gak melok, mondel apa aja. Marah ini kelakuan ngono iku. Jadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik itu napa? Yahsabunal ahzab lam yadzabu
Wa iya bil ahzab nak musuh iku teko ya waddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna napa an ambai.